Tresno. Tresno kuwi mergo kulino. Yen dikulinake karo aku mesti suwe-suwe tresno. Aku ngerti pancen tresno kuwi ana pirang-pirang ning coba saiki gagasen. Apa menungso dilairake sepisanan ana ing donya dening sing gawe urip kuwi ngerti-ngerti wis kedungan rasa tresno. Mestine ora. Anane wong-wong kae padha bebranan omah-omah nganggo katresnan merga saka pakulinan. Nang umpama tak kulino karo kowe saben dina babak pisan aku ora tukul rasa tresna menyang sliramu. Aja meneh tresna nyawang wae wegah piye? Oh, menteng arep apa? Wong wadon batang walang balung pekik mubenga kaya kitiran tandak dadi boyongan wis. Anggung kawuryan kapawa kasih patsungan panandra kamus viwo arun-arun Kaliwan kabeh sinabata ngilodoni dumawan kawang duku Prabu kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sanggaping padha paduka Yayi Trasta jenengan tak tampa pangestunipun Kakang ya niku inggih kapundhut Kakang Mbok Drupadi kula ngaturaken pangabekti kanggo ora pati duka dene sira prapeng kene Yayi ya tak tampa Kakang Masena mulo pedhi Kakang Mas Kembang kula ngaturaken bekti ya tak tampa. Ya Yayi tak tampa. Naragati matura. Pesajan wae nganti gawe kageteng yaspun Kakang Yayi. Para sing resanan kok mati wro
Amet iloso. Duh, Koko Prabu lepat jagung pangso paduka. Suwang kula kautus Kanjeng Rama talasang kejawi namung sesambetan kalian Kakang Mbok Sri Kandi ingkang sampun sawetawis meguru dhateng Kakang Arjuna. Koko Prabu, Rangga negari Pancala dipunancam kalian Projeng Paranggubarjo. Prabu Jungkung Mardeya ingkang ngayonaken Kakang Mbok Sri Kandi. Mila keparengipun Kanjeng Rama dawuh dhateng kula pun terus Trajamena supados enggal mboyong Kakang Mbok Sri Kandi kundur dhateng Pancala. Namung ewet nyoh pakewet raosing manah kula, mila kula nyuwun dawuh paduka Koko Prabu. Kados pundi prayogining lampah mulih sekeca raos kula dhateng Kakang Janaka. Jagat wasesaning Bathara. Terus Trajamena wonten dawuh jebul praja Pancala sakjroning bebaya. Iya, nadyan pun Kakang nayogyani yen to Sri Kandi meguru marang Yayi Janaka, nanging rehning negara kinepung mungsuh prayogane Sri Kandi tumulinggal bali. Iya Di, karo meneh rasaku teko ora kepenak yen to Sri Kandi nganti kesuwen mapan ana ing kasatriyan Madukara ingkang sejatine Yayi Janaka nedeng-nedengi ambon katresnan kelawan Mara Sembadra. Wah, mengko yen to nganti jlamprong wani neka-neka karo Sri Kandi tak ajari. Lajeng kados pundi cara-carane lampah kula nyuwun wangsulipun Kakang Mbok Ayu Sri Kandi? Siadi ora susah pekewuh. Awit Sri Kandi wis sawetara suwe nggone meguru marang Yayi Janaka. Kapindhone pawarta ingkang tak tampa katone Sri Kandi wis meh tuntas nggone nglakoni pamulangan. Baline Wara Sri Kandi marang Praja Pancala mengko bakal gampangake Kanjeng Rama Prabu Drupada nggone paring wangsulan marang Prabu Jengkung Mardiya. Bimawang kunta kumpul batang kedhe kan sayonggong kala. Duh Koko Prabu, kaluhuran dawuh paduka. Mula sira budhal menyang Madukara tlitinen luwih dhisik. Kalitinen kahanane Yayi Sri Kandi yen wis cetha panyawangmu tumuli matura marang Dimas Janaka. Iya, sepisan maneh siadi njaluka ngapura marang Wara Sembadra ya. Temanten anyar kang ngedeng-ngedenge pepasihan teka ketekan wong wedok prawan sumalonong mestine ora penak disawang. Ini nggih Kakang Mbok. Nek mekaten kula nyuwun tambahing pangestu lan kepangu kula nyuwun pamit. Werkudara apa? Kowe ngawat-awat ana lakune Trasta jemena menyang Madukara. Nang aja pisan-pisan nyerengeni marang Yayi Permadi.
sawetara kanten aso ngeksi foto yo mangkung Sri Kandi kula wonten dawuh pangandika Kakang Mas ngerti yo senajan wis bola-bali tak kandhakake nanging Siadi tetep kudu eling landheping bedor kuwi landheping cipta inggih Kakang Mas banjur gaganging panah kuwi lempenging gegayuhan nyenyeping warastraya bonggoling panah kuwi panyurung tekad gendhewa kuwi pikuwating ati kendheng kuwi membat mentuling rasa pun inggih Kakang Mas mekaten iya mara gagem mbaten Yayi kaya padatan nanging titisna panyawanging pramana jati Sri Kandi mentang gandhewa debya pintulu rinuk migadeng paryanyo kemuning kang trisula pangga nyaklang ning kalangyan klar pandam cara pinong ler konang sing resang
nyuwun munjen paring. Ngaturaken panuwun Kakang Mas. Mara gage ulah keprigelaning keris. Mboten langkung ngestaken dawuh paduka Guru. Rido mawur Mangawur ora sangarang ngaku Guru Kongso Akayaku Orati sing kurang ngerti Kata Woto melayu kabeh Piwarane kalon ngarit kinawuhan pengangetan samara Sri Kandi kula wonten dawuh tondo tandane wong pinter iku tansah pengin weruh samubarang kang durung disumurupi. Nuwun inggih. Lamun arep tumindak apa wae mesti disetiteni lan tinaliti luwih dhisik ora grusa-grusu. Inggih Kakang Mas. Gelem ngajeni penemune wong liya kang kebak rasa asih. Aturaken panuwun Kakang Mas. Yen ngrampungi perkara kanthi adil sarta bisa nemokake dalan ingkang prayoga. Inggih Kakang Mas, batobat. Lajeng wales kula menapa dhateng paduka Kakang Mas. Ngabekti kula mugi katur Kakang Arjuna. Iya. Terus to jemena tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Inggih, Kakang Mbok Sri Kandi kula bekti. Dateng paduka, ya Dimas, batobat. Suwe ra pinanggiya ya Dimas. Ana parigawe apa terus to jemena? Nggih. Wale-wale menapa astunipun? Kula kautus Kanjeng Rama Dewaji supados mbuktekaken kawontenanipun Kakang Mbok Wara Sri Kandi. Rehni negari wonten salebeting bebaya. Kula
nyuwun gungan dumateng paduka Kakang Mas kepareng nglilakaken Kakang mbok Wara Sri Kandi tumuli kula boyong dhateng Projeng Pancala. Akeh krungu arep dijak mulih ngono wis atiku wis. Nek kowe piye, Gong? Ah, biasa. Ya wong sing ngajak mulih kene kok sing perasaan malah kowe iki piye? Ha itekno enek kene iki nyawang wong ayu ngono ki. Anu kok malah lunga dhisik. Wara Sri Kandi kula wonten dawuh Kakang Mas. Kowe wis krungu dhewe apa kang dadi ature terus taja ngono. Nggih Kakang Mas. Lajeng kados pundi? Sejatine nggonku mulang durung rampung. Ah, ngono. Lagi tekan apa to, Truk? Kabor. Karo gendu kaya entut. Oh ngake. Oh ya, tak. Lagi ji kowe tak. Bubar. Lah ya. Mula golek murid wedok ayu angel lho. Lah muridmu iki lanang kabeh. Lanang kabeh gur pecicilan. Aja ngono to, kowe nek ra dewangi kowe apa kowe iso turu? Kakang Mas lajeng kados pundi? Terus taja menawa kula wonten dawuh apa ora bisa diserantekke 7 dina meneh. Nek kowe pirang dina nek? Lah aku ya sesasi luweh. Angel lho Truk golek murid ayu ki. Ya takono uul kono kok. Kedah kula wangsul dhateng negari Pancala. Ya yen pancen mangkono pun Kakang ora bakal negakake rusak ing Praja Pancala. Tak sangoni Kanjeng Kiai Sarotama gawanen dhisik jerikan. Kakang Mas Bekti kula katur. Iya. Bagong karo Petruk kok minggat ngono. Weruh aku kok wedi. Kowe wedi, Gong? Aku ki anggere cah siji kae teko nang. Angel aku. Lah sapa to? Kusnan to? Ndara Werkudara kok iso Kusnan. Anaka kula wonten dawuh Lilanana Sri Kandi ben bali. Prayoginipun dipun awat-awati saking katebian. Apa mengko dikira Janaka ora percaya kelawan muridku? Mboten enten kok. Murid anyar niku ampun diculke. Nek urung patek dadi diculke. Niku nek pun payu teng jaba niku gleleng sak karepe dhewe. Ya ngono.
jagate Prabu Yatnyasena ya sanata Prabu Sucitra ya sang Drupada tambuh sutaning penggalihan gendong wigena angranti praptan ingkang dinuteng kardine ingkang putra ing Kadipaten Raden Trustajumena nglangut paguting paningal kapantok urut kang Cakrawala maksih sesek ing jaja nganti kaya bledak-bledaka pranajane Nalendra suruhan miwah sekupaning wong parang Gubarja Bati hambentusi trembelane kowe sapa Patih Trustakeku Jaya Sudarga kesete Prabu Jungkung Mardya tak bedah Pancala perang sing nganggo tatanan ora icep areng ngremuk negara dadak nganggo tatanan ayo sing geblak Trustaketu apa Jaya Sudarga
padha ayono. Pancen ora kena digawe becik wong Pandhawa. Sapung raca bala mawut nyawa. Nah, Setya Mirah Widuri memanipun Kakang wong ayu Sri Kandi. Sejatine peperangan iki ora perlu dumadi, tak baleni sepisan maneh. Sejatine peperangan iki aja nganti dumadi jer budalku saka Praja Paranggubarja.
sak uga nuruti rasa sengsem lan tresna. Babar pisan ora ana niatku bakal nyerang Pancala. Jungkung Martya. Rasa seneng sing mbok umbang saiki nuwaki korban. Karo aku sing tanpa dosa. Saiki ketemu ngaratan rega saka pakartimu. Yayi. Kabeh menungso diwenehake budidaya. Apa salah yen to aku ngetok karo sang 1000 cara kang tak tindakake nggonku gayuh marang pepujaning ati. Nanging caramu sing kleru. Tupeh kowe duwe kekuatan banjur ngancam negaraku, kuwi mung panggiri-giri. Kuwi mung caraku nggonku giri-giri. Akeh crita ing jaman kuno. Ratu Sekti Mandraguna Jayeng Palagan, Ratu Guwa Kiskendha Prabu Mahesasura nalika ngayunake Dewi Tara nganti dadi lan patine. Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ngayunke Dewi Sinta dadi lan patine. Ratu Guwagra Prabu Gorawangsa ngarah Dewi Maerah nang uga teka pati. Sing diarah Prabu Mahesasura widodari, mongko sing tak arah Sri Kandi kuwi mung menungsa lumrah dudu widodari. Tegese niatku iki mesti luwih mayar. Kabeh menungsa kuwi manut tatarane dhewe-dhewe najan aku wong wedok lumrah, aku dudu widodari. Nanging aku menang nampik lan aku menang milih. Ngerti apa Jungkung Martya? Yen nampik Jungkung Martya kuwi nganggo dasar apa? Sawang ya rupa, ya pangkat, derajat kasekten, kesugihan wirta. Samu barang wis ketakup kabeh. Butuhe wong mah-mah ora mung rupa kelungguhan, kesugihan. Yen tanpa nggegeke katresnan, saiki bakal pedhot untuk ngandalan. Tresna kuwi merga kulina. Yen dikulinake karo aku mesti suwe-suwe tresna. Aku ngerti pancen tresna kuwi ana pirang-pirang ning coba saiki gagasen. Apa menungso dilairake sepisanan ana ing donya dening sing gawe urip kuwi ngerti-ngerti wis kedunungan rasa tresna. Mestine ora. Anane wong-wong kae padha bebranan omah-omah nganggo katresnan merga saka pakulinan. Nang umpama tak kulina karo kowe saben dina babak pisan aku ora tukul rasa tresna menyang sliramu. Aja meneh tresna nyawang wae wegah piye? Metenteng apa? Wong wadon batang walang balung pekik mubena kaya kitiran tandak dadi boyongan wit. Satra
Jalanan keset kaya tatik. Wah, Sri Kandi, kaya kagek apa-apamu. Jungkung Najwa. Jemparing kentas nyawamu. Jungkung Martya. Ayo, tatoran keranjang. Ora bakal sawangan iki. Kiai Sarotama pacangamu.
Abdi kula katur paman. Iya tak tampa. Kyai Semar penakno. Inggih kula wonten mriki. Rahayu Asena engko sik Kakang. Sekandi sira iku wanita kusuma bangsa awangi njaba lan jerumu tekadmu mbok lakoni lakumu mbok sinau tanpa kendho tur bisa kabisanmu gawe pepadang Arjuna wonten dawuh sasat kowe dhewe ingkang bisa madangke Pancala awit kawruh wis mbok tumplak menyang adimu wadon. Paman kula namung saged nyurung gregeting para Srikandhi. Kakang Mas, kula ngaturaken panuwun. Inggih sedaya lila legawane manah paduka sabaring manah anggen paduka gula wentah. Yai tiba padha-padha. Jejering titah mung nindakake dharma. Sabanjure Srikandhi gegayuhamu kepiye? Nggih Kakang Mas. Mugi sineksen dewa sejatosipun panguwaos menika sanes ratu. Kula wangsuli malih panguwaos sejati menika sanes ratu. Sanes derajat, sanes pangkat. Nanging panguwaos sejati menika kawruh lan ngelmi. Saya kathah kawruhipun, saya gampil nindakaken darmaning agesang Kakang. Bukan rayu,